Nuwun kula nuwun. Kunjuk katur dumateng ingkang tuhu kinabekten niki panjenenganipun para sepuh. Miangpini sepuh, aji sepuh dalah kasepuhan. Ingkang tupono ing pamawasak kanebda ing pitutur luhur, ingkang tuhu anggo mestuti dumateng pepuyaning kautamen. Para pangemban pangweting praja satriya Setenegari ing dusun Karanganyar. Ingkang kinarya pamong sarta pamomong ini. Para kalodasih ingkang tuhu sinudarsana. Dumateng para alim, para ulama, para ustad, para ustazah ingkang tansah kula takdimi. Mligi katur dumateng panjenenganipun Bapak Ajik dalah Ibu Rio Rikawati ingkang tuhu kula beteni. Miwah sagung para sutresna budaya kakung saputri ingkang tuhu tinaket ing manah. Purwakane atur nulkono pilih kula jajaring titah ingkang tansah kapurba winisesa dening Gusti ingkang Maha Agung. Pramila kepareng kula tansah ngunjukaken ras puja puji syukur wonten sahandhap bapadhing Gusti ingkang murba ing dumadi nggih. Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas, Maha Asih, Maha Wicaksana inggih Allah Subhanahu wa taala. Paranjere kadit ing tiwat-tiwanti menika sampun kersa bedah tambah ing samudra nugraha dumateng kula sak kadang paguyuban seni soreng tayub Sekarwangi Desa Kwaraan. Sak temah kula sak kadang saged ngundi ing dawuhipun panjenenganipun Bapak Ajik dalah Ibu Rio Rikawati ingkang kepareng legah wonten ing dusun Karanganyar niki kanthi winantu ing suka Yono Basuki Nirbaya Nirwigara. Salajengipun pasang kalimat tabet tuang tawang sarek tuhu linepatno ing deduga tinibina saking saliring sesendi. Dene kula cumangta kula matur sak temah hangirangi kamardikan panjenengan sedaya kenya sama eca wawan sabda nggih labet anggen kula kedah ngundi ing dawuhipun sagung keluarga seni soreng tayub Sekarwangi kinen lumarap wonten ngarsa panjenengan sadaya. Ingkang sepisan saking keluarga paguyuban seni soreng tayub Sekarwangi tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Paranjenipun Bapak Ajik dalah Ibu Rio Rikawati kasedhu sudi nimbali dhateng paguyuban seni kula kanthi ing pangajab damel genggeng sarta regeng swasana nggih panjenenganipun Bapak Ajik dalah Ibu Rio Rikawati ana tepi darmaning sepah amiwaha suta maharga siwi lan inggih atmaja kakungipun ingkang asetilih Nak Mas Bagus Beni Indra Pratama ingkang kadhobaken kalian Dimas Ayu Elsa Febriana lan inggih putra panjenenganipun Bapak Sugiman dalah Ibu Siti Nurjana panjenenganipun ingkang kepareng lenggah wonten ing dusun Wawar Kidul RT 8 RW 3 Desa Medono Jambu. Parandene akid nikah dipun laksanaken duk nalika dinten Rebo nyarengi berita ing Surya kaping 11 wulanipun Juni warsa kaping 2026. Wonten ngunduh mantu dipun laksanaken duk ing dinten Jumat nyarengi berita ing Surya kaping 12 wulanipun Juni warsa kaping 2026. Resepsi akid nikah dipun adani duk nalika ing dinten Sabtu warsa kaping 13 wulanipun Juni warsa kaping 2026. Pramila kanthi menika saking paguripan kula seni soreng tayub Sekarwangi tansah nderek atur puja subrata. Mugi tansah kunjuk wonten sapadhaning Gusti ingkang Maha Agung.
Mugi pinangkat enek sak rimbit nggih Yohana pecilane krami tansah kali sing gara-godha miyang rencana wal saking saliring Pancabaya. Sinar tan puja puji Astuti Basuki Aji Lestari Wikaesti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu ingkang pinanggih. Jaya Jaya Dwipantara Widodo mulya ingkang sinidya. Lir saged jumbuh sedaya ingkang ginayu sembodo ingkang dipun sedya. Dados warga ingkang santosa ayom ayem tata titi tentrem gemah ripah kertol lan raharja. Samba bilih tumuli pinaringan wujuling pratima kang bisa tata jalma pinaka gegantilaning gesang bebrayan ingkang wujudipun putra. Bilita mijil kakung kadados lare ingkang solih yen to mijil palesti dadosna lare ingkang solikah. Tuhu jubekti dumateng tiyang sepunipun kalih migunani dumateng keluarga lumebu dumateng tangga saha agama nusa lan bangsa. Sagung para pandemen budaya, para pamirsa, para pamirsi. Ing wasana cekap semanten kinarya hangiyak sepening swasana sarana mamayu hayu mring saksama. Wilujeng dalu sugeng mirsani beksa ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sadaya. Parandene sore taib sekarwani enggal menika badhe anggar beksa ingkang pinandakan dening para putih. Nuwun nuwun matur. Kawitara cucuking Manunggal Putri wis mijil ing saksana panti gladi ya arsa angladi para Manggala Putri. Lumarabing Manggala Putri katon demes lan luwes singon dulu singon danti padha kasesep dalan kang bejo sarwa lan sarwi pesah macem. Kasucul marang para soreng ya para Manggala Putri. Ngambara ing awang
pasan tanpa sepi sumurap ing mega mendem mitar mibareng jagat ngulam toro ngambara ngunggahi gunung ketungkul ngumbar gagasan satamati kowo ngipi sekar wangi dados wis suwe ora jejamu jamu pisan godhong duren wis suwe ora ketemu temu pisan nonton sore Panas-panas aku orang
Datan jalmi menungso ing jagat tanpa wilangan sabrak-sabrak dampyak-dampyak yuk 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 yeah yes Jos dados
Yuk. Para soreng padha samudra yo yo Panjritung ronggo hesti berkata mereka cuaca lelayu sepit wah badan karinga linte hei hop hei tuh yo jatuh hei
budayan ati murid tata titi tentrem lan raharja pakaryan aja lalekno iya Suradina jayang nerat lebur dening pangastuti nuwun para pamirsa Sudirna Sekap semanten atur pagiaran seni soreng taib Sekarwangi ingkang enten tidal menika mundi dawuhipun panjenenganipun Bapa Ajeng dalah Ibu Rio Rikawati. Boten namung mbok bilih para pangridha beksa kenya asung beksa wonten ngarsa panjenengan sadaya awit purwa madya ing gawasana. Wonten kekliruanipun sak temah-tan bangkit mangun suka meringsang ya pamirsa-pamirsi ing mriki kula menika sihing raga sampeting wicara tansah nyadong mawantu wantu lumudaging sih gung samudra paagrama mboten namung kula sak kadang pagripan seni sori taun Sekarwangi tansah nderek atur dedonga dumateng pinangancen saknipit mugi tansah kalis ing gara-gara miyang rencana uwal saking saliring Bajabaya kula nuwun berkah dongastu dumateng para pepunden, para sepuh nyampini sepuh aji sepuh dalah sagung keluarga ing dusun Karanganyar. Kula badhe pamit wangsul, mugi lampah kula saking dusun Karanganyar ingga dumugi dusun Kuaraan ing marga Sungkara ingsun prasekawan tansah pinantu ing Sukayana Basuki Nirbaya Niwirikara. Wilujeng dalu sugeng pepiksahan atos